Elah, cah, cah. Kira nonton kowe kuwi kok. Bicara kampanye. Lah we penak nyang dalan kono cah nek kene iki cah. Kono rek. Siap. Teo ira kendang yo Teo. Kena seminggu tok kowe tok. Swera gracimu anyarno saiki. Anyar. Tenane. Nek wong nganggo apa-apa ya. Ya teko. Ate gedhe men, gedhe iki ra apine. Ikur sak sae ngene iki. Jajal sih no nek anyari nganyari. Tukang ukur lagi endang. Kali kuning. Uh-huh.
petani. Ting no go. Ya pundak dhewe to. Kayumu iki yo. Kayumu sono iki yo. Oh iya, nglengkung. Ya budak dhewe to, Tuk. Yo, kaya di budak dhewe. Oh. Nerakuan kok tak pundak isin kok. Dewe-dewe ae. Ku wedi anger tak tonton biasane grogi yo. Yeah.
Wong kayu mu kuwi ra tau ketok kali. Heeh. Yo ora sapa sing gak nyeneni. Wis tugel kok. Duh, rak tenan to. Dung, aja ngoyo-ngoyo anu le. Ya banter-banter le. Iki esuk-esuk. Tidak sisa lu.
dhewe kuwi. Cocok dhewe. Ya, Bapak Teo apa iki? Semene ra dhewe. Enteng ta yo Teo. Iki ngopo pecah kene? Kaya angel, kangelan laku. Layu ta yo Teo? Layu wo. Muteren neh. Anu ko weh. Bisa gas. Kalau no saya nera kena ja. Elah. Weh do seneng ngiram ndak ana. Nah iya iki. Aduh. Blengki. Tadi keluar nengah di kono kuran. Lah dek kono lah mau di keluar nih. Montar eh. Kau tekan kono pite. Serai sok kering dulu dengan sini. Jadi kayak kono eh, masak nih, aduh. Bencut. Itu pengaruh nyunggi ya gara. Nek aku rapi tak jep ya. Karena ya pundak yang bleber sak mono. Nek gede ya ngelo. Pundak kene ra semerah lho gun gulu. Ayo le to. Lah iya iki. Bengok ta to, etai to. Master. Yo kuwi gurano, jane ta jiklone sawah ra apa-apa ta? Warane ra mak.